ning lekas lukita sapada temiling hangulati puspita medem endah kang warni midaring ndak bacotake anggenku tutur Yayu Tari. Lah gandeng ripalungguhan iki Wirata dirampit mungsuh kaya sing wis ndak kandhakake. Perintah dawuh saka Rama Prabu supaya pun Kakang Utara anganti siadi lunga saka Kedaton. Merga apa? Sing diancam, sing diincim, sing diincer dening Ratu Trigarta Susarma ora ana liya kejaba wong pengin mondhong lawan sliramu Yayu Tari. Mula Kang Mangkunayu enggal tak kanthi ninggalake Kedaton Wirata Yayi. Nuwun sewu. Jumbo kalian pangandika paduka Kakang Mas Utara bilih palungguhan samangke Rama Prabu Masopati Kakang Mas Seta lan ugi Yayu Utara sampun magut suraning driya wonten madyaning pabaratan. Lah kok nuwun sewu kula kalian jeng ngandika enak kapienak anggenipun badhe angungsi dhumateng bilaing ingkang kados mekaten. Mongko paduka kalian kula menika ala tanpa rupa inggih jiwa satriya. Tegesipun mukti apa mati dipunlampahi sesarengan. Kok kirang trep menawi palungguhan samangkin negari Wirata nemahi panandhang kados mekaten lajeng kula kalian jeng ngandika kok banjur oncat saking perkawis menika. Menawi paduka kepareng ndaratur kula boten badhe nilaraken Kedaton yen pancen negari Wirata mangke badhe bedah. Kula pejah kasulayah badhe ikhlas lahir batin tinimbang ngraosaken kamukten kawibawan kanthi ancik-ancik bangkinipun tiyang sak negari Kakang. Pamasonya patangga pindho wiyat amun-amun lirku mampang maletik mancolot baladala jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Yektine marem lan tentrem rasaku legawa krungu apa kang dadi aturmu Yayi. Yen pancen tikatmu kaya mengkono tan wurunga pun Kakang mung bakal condong lan rumaja. Yektine pun Kakang uga bakal madeg senopati. Aku ki jinejer satriya aja nganti kaya wastra lungsep ing sampiran. Aku kepengin ngundurake para Satakura ingkang rampit saka mburi kanthi cara nitih kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa. Ning upamanipun Kakang dadi senopati sapa kang dadi suku sire kula saged dados kusir kowe wong mantu. Blangap-blangap paton ngucap kaya wong lindro prihatno. Ora melek mripatmu kowe iki wong wandu. Gaweamu mung beksa karo ura-ura. Lah kok arepe dadi kusir ki karepmu piye? Nuwun pangapunten Raden. Saderengipun kula suwita wonten Wirata rumiyin kula menika kusiripun panengah Pandhawa Madukara Raden Arjuna. Kowe kusire
putuku Janaka. Kasinggihan kusir plesir apa kusir perang? Nuninggih kusir perang. Lah yen ngono kowe wani ngendhaleni rata Garuda Yaksa sing gedene petang kreta lumrah. Nuninggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo siogeng diri sawi goeng gati. Sewang-sewangan Yayi Utari. Sembah kula ingkang miring jengkar paduka mugi-mugi lanang juretipun Kakang. Ya, muga-muga pamuji munumusi. Nyapangening kalangan acara pandhamongkar. Tinon ler kakonang kurang. Sorote tani padang. Atnol wonten timbalan ingkang ngadhawuh Raden Utara. Sawangen iki kreta Kyai Garuda Yaksa gedene kliwat ukur ditarik karo kuda cacahe 4. Bani tenan nuninggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo lenggao ana pakusiran ning sadurunge kowe munggah. Kowe kudu nyembah ping 3 luwih dhisik. Yen ora ana kuwalating lelakon aja nyalahke kelawan Utara. Nggih ngestokaken dawuh. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggilip Buswita mring Sri Kurupati Paman Patih Harya Sengkuni paman. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Anggir Basukarna. Satur mirsani paman. Menika wonten wujudipun kreta ingkang agengipun kliwat ukur. Mbandang Antrajang magut wonten palagan. Menika kreta menapa paman? Inggih menawi mboten lepat menika Kyai Garuda Yaksa kreta Pusaka Wirata. Ingkang madheg dados Senopati Nitirata sinten? Menawi mboten Prabu Matsapati inggih para putra putranipun. Lah dalah menawi mekaten mang perintahaken para Sata Kurawa dipun udani jemparing ngestakaken dawuh nggih.
Kutreng dinas trampil anengge sang kusir kedhi Wrihatnala ngenya nrenggalangi wujudipun jemparing sing kaya udan mangsa rendheng nganti mubeng seser ponang rata mangkono ora kaya sang senopati nengge Raden Utara dupe mulat palagan ingkang kebak jemparing mangkono keder jantunge sigra mlumpat saking baing rata kagiat nenggih sang kusir Wrihatnala. Tata krama kowe Wrihatnala wani jambak rikmaku nganti aku meh tiba kalenggak nyuwun pangapunten Raden Utara sakmangke dados menapa melek mripatmu dadi senopati menapa watakipun senopati kados mekaten mongko manut pangandikanipun Raden Arjuna senopati menika tinimbang bali wirang luwih becik dadi bathak kowe ora nyawang para sata Kurawa sing gunggungi semono akeh kabeh nibake jemparing sing ner kang tinuju ya kuwi kreta Garudayaksa. Aku moh mati kodhok. Mati kodhok menika kados pundi? Mati sing tanpa lelabuhan. Nuwun pangapunten. Menawi satriya bebela dumateng negari menika menapa mati kodhok? Malah menika ing tansah dipun gayuh dening para satriya tama. Pejah bergagah mongko kakusuma yudha. Njur karepmu ripalungguhan iki piye? Gandeng paduka sampun mboten kersa dados senopati mundur saking palagan monggo sakmangke lelampanipun dipun walik. Diwalik piye? Paduka dados kusir kula dados senopati. Piye? Kowe kena dadi senopati patung pinten jebul diadani Utara.
pantam kumulo amadangi jroning pasarean nani wadana remu kalingan angrangan sang dyah manah kung tumungkem guling wah dalah babar pisan aku ora nduga mono kowe duwe kaprawiran kang ngedap-ngedapi kanthi gampang kowe ningkes aku nduk uncalake ana kreta banjur kreta untuk bandhangake ning emane anggen bandhangake rata ora ana sakjroning palagan tik malah mlebu ning alas iki karepmu piye Prihatnala sakmangke paduka pitados kalian kaprawiran kula menapa mboten ya lahir batin aku percaya tegesipun dadya senopati aku saguh dadi kusir menika saestu ya tenan ning ya gene kok malah mlebu ana alas karepmu piye nyuwun pangapunten kula badhe mendhet simpenan kula piye mendhet simpenan kula sanes tiyang nanging pusaka inggih margake jemuken mapan wonten sak inggiling wit jati menika jemuken paduka dados menapa aku dadi kusir kowe senopati wajibanipun kusir manut ing reh perintahe senopati kula nyuwun tulung dumateng sang kusir kula aturi menek mendhet pusaka kula aku anak ratu mosok yahene kon penekan milih dadi senopati apa milih menek elahane gong nyong wah kowe ketemu ning kene babar pisan kanugrahan saka Gusti lantaran kowe gong lha pripun aku arep njaluk tulung karo kowe kinio to tak wakili dhewe piye kowe menek awit jati mburi kae ana pocongan ning dhuwurke jare pusakane Prihatnala margake jepuken oke mboten langkung sendika ngestokaken dawuh ayo menek ojer Basuki mawa bea tegese lakone Panjangka kudu mawa dhuwit apa-apa jaman saiki kudu ngangge dhuwit waton kowe ngetokke dhuwit 200.000 tak peneke bojomu kok bojomu jati kae kowe jati kae kowe yo hitungan karo aku yo hitungan kowe yo hitungan karo aku kok engkare piye le nandur kene sing ngunduh ngono yo entene sik mang menit buru menek kaya ngene angkrang ya ampun pirang-pirang truk ngopo turu ye ora aku kowe pengen ora dhuwit 50.000 jaman kaya ngene golek dhuwit angel 50 ya akeh. Lah iya gelem ora? Ya gelem lah, jere Basuki Rahmat. Anu mawa bea, kowe menekake lah nek pocongan ning dhuwurke isine pusaka. Jupuken 50.000. Duwite sik nya iki lho. Nek peneke. Wah angkrange pirang-pirang, Gong. Ya wis resikone 50 ya ngono kuwi ya. Wes, uncal. Aja diuncalke pusaka diuncalke ora. Nganti tumono ning janggan ingsun katriwandan ya iki. Ya iki. Oke, matur nuwun. Iki mau dhuwit 50 sing maringi Ndara Utara lantarane aku, perantarane aku. Mosok ora ketang 20 ora kok kei. Kowe 30 aku 20 ora gelem tak balik neh dhuwite. Iki tak unggahke neh iki pocongane. Ya segi 20. Heeh. Bar iki aku ora kok melu kowe lho ya. Kowe karo kancane kejem ya ora kejem piye. Niki Gus poconganipun pun kula pendhet niki mau angkrange pirang-pirang akhire kula mencolot ceblok. Kula berobat niki entek 500.000. Yo iki tak tambahi 500 sing penting nyawamu isih utuh. Nggih nyawa kula gumantung dhuwit. Nah ngene iki lumayan karo ngene iki. Margake bukaan Prihatnala.
saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling dalah potak tenan maling kowe Wriyatna lho sak bodho-bodhene utara aku apal yen karo bangsane pusaka kaya ngene iki pusaka Kiai Hardo Dedali keris iki Kiai Pulanggeni iki sing bedore Wulan Tumanggal Kiai Pasopati iki Kiai Sarotama cetha iki gamane putuku Janaka kowe dadi potat kowe dadi maling sajroning Pandhawa susah paradine malah colong pusakane nyuwun pangapunten nalika Raden Janaka badhe nindakaken wanaprasta wonten ing alas Kamiyuka nitipaken pusaka menika dhateng kula mila kula rukti Raden wah dalah bareng aku weruh pusaka iki njur kelingan karo putuku Janaka mendah lamun to Janaka Ripalungguhan iki mapan ana Wirata mesti negaraku bakal tentrem ora tintrim kaya mangkene yen pancen kowe abdine Janaka kira-kira ngerti apa ora Ripalungguhan iki Janaka isih urip apa wis mati ngono inggih pangestunipun Raden Utara taksih sugeng rahayu tegesipun taksih seger kuwarasan isih urip tasih yen pancen isih urip dina iki Janaka mapan ana ngendi mapan wonten ing gununge siji apa loro setunggal gunung laladan ngendi ing dusun Sabejagong ing ngendi ke bawah kecamatan Aduarep aja lelungi dan sing dadi tembungmu kantun tigang dinten muka menawi jengan dikoyang pangling kalian kula sik kowe ndangak wis sapa kowe yektine aku wis ngraita ing atase wong wandu parandene nek kadigdayane ngedak-ngedapi jebul kowe iya nanging kula suwun sampun ngantos mbiyawarakaken para Pandhawa ing sami sesingitan wonten ing Wirata Karana kantun tigang dinten malih sampun pundhat paukuman kula ya aku ora bakal buka wewadi iki ning aku njaluk tulung Kurawa singkirna aja nganti ngregeti bumi Wirata saken mangambak-ambak ombak ing samudra irung langut tanpa api wong wandu apa Wirata kentekan wong lanang wong wandu nek maju perang sapa takon marang aku Kedhi Wrihatmala gaweamu ning Wirata apa juru beksa lan juru rawra wah guru inggih gurunipun Sinden iso joget nggih saged wah joget mesti gagan mboten srimpi Narpati Ngawangga Basukarna bebantengi wong Ngastina aku wis ngerti ora minggat dadi kelalaring epek-epekku sapa sing glundung sirahe ing kene dalan patimu
Swakarya wangsit pindha kumbang saping tawang penemban ing atasipun ningali madyaning payudan parandene meh dilai ning menika wonten jemparing ingkang aneh-aneh tumancep wonten sak ngajeng jengandika penemban Bisma wujudipun jemparing kekalih menawi dipun tingali pepetane kaya wong sujud menika nalaripun kados pundi penemban mosok Durna pangling tata carane anak putu anggene sungkem marang mbae marang pepunden ana payudan ki ya ngene iki cara cetha ngono iki wujud bekti saka anak putu apa anak murid aku ora ngerti yen menawi mekaten tegesipun ingkang wayah parapat menengo yen ndok bacotake nggon mengucap malah konangan nggih tinimbang wirangan sing baku ripalungguhan iki aku karo kowe wis nitik lamun to mutiaraning rasa mapan ana kene ayo mulih Kanggo Wijo Kanggo
wonten dawuh sinuwun. Majipe ingsun ngaturake syukur marang purbane Hyang Agung. Lantaran putra-putra Wirata sing nyatane bisa ngrampungi gawe Seta kelawan Utara. Sing bisa mateni ya kuwi Narendra Trigarta Prabu Susarma ora ana liya kejaba anakku si Seta. Sing tegese Seta pancen trep minangka bantenge wong Wirata. Tanpa beda kelawan anakku Utara nitih kreta Garuda Yaksa ngrampungi gawe ngundurake Sata Kurawa. Sing nyatane pancen Utara satriya prawira nyuda. Mula kang mangkon aku bakal paring nugra marang putra-putraku. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi saking paningal kula ingkang saged amejahi dumateng Prabu Susarma menika sanes Raden Seta nanging lare pajagalan pun jagal Bilawa. Angko. Perkara jagal Bilawa perang karo Raja Mala menang aja kok nggawe ukuran. Yen perang gedhe kaya ngene ra ngerti tata rakite paperangan lan payudan, mokal bisa ungguling yuda. Nanging nyatanipun kados mekaten kalebet ingkang saged ngunduraken para Sata Kurawa menika sanes ingkang putra pun Utara nanging pun kedhi Wrihatnala. Piye? Ora ngilo karo kita. Kowe mbiyen mung kere nyangga basar pamrih men bisa nyenengake penggali Ratu Wirata ning nyatane ucapmu nemu bisa kaya mangkono. Kula mboten ngaturaken ujar pegorowan nanging ngaturaken witing klapa saklugunipun sing ngrampungi gawe Seta kawan Utara sanes jagal Bilawa kalian Wrihatnala. Seta Bilawa Utara Wrihatnala, Utara Wrihatnala, ora mingkep keprok paidon kowe. Parah. Mendung ireng anggameng sinusuludan dres tanpa sangkan bledheke nyamber gumleger prahara gong nimbrung kaya moraka ngwaksang kangko ingkang nandhang karuna bentet batuke ndlewer getihe mili ing praupan yektine bakal netes ing bumi den tadahi dening astanira Niken Salindri. Kakangku wong bagus wa
semuon kakangku kebaneten lelakonmu kowe kuwi wong lugu prasaja kowe wong jujur nanging malah kujur lakonmu sirahmu dikepruk paidon nganti bentet bathukmu dlewer getihmu wah kuat no kangko kowe aja nganti mati yen nganti kowe mati sapa wakile bapak Kakang Mas cetha menawi Ratu Wirata mboten adil kula sampun ngetok jiwa raga kangge labuh negari nanging nyatanipun muspra tanpa guna aku njaluk palilah bakal njaluk adil marang Ratu Wirata yen Matsapati ora bisa dijekne hukum kraton Wirata bakal ndak ora arek kadangipun Kakang Kyai Bilawa kelawan Wrihatmala kowe aja nggugu karepmu dhewe kudune Siadi matur nuwun kelawan Ratu Wirata merga wis ngayomipun Kakang lan Siadi kabeh suwene setahun genep mengko surup surya nanging aku neng Wirata ora ngrepotke lan nebot-neboti wong Wirata aku wis nglabuhi wong Wirata aku wis toh jiwa raga ya gene mung kaya ngene entuk-entukane Ratu Wirata Radil Bilawa Wrihatmala Dumagranti lawan Tripala kowe tak kandhani jiwa satriya kuwi yen labuh negara aja ngarep-arep bebungah kowe lak asring ngendika jare satriya kudu sepi pamrih rame gawe ning nyatane Siadi kok isih ngeling-eling anggenmu labuh marang negara apa kaya ngono kuwi jiwa satriya sejati Bilawa kadangku kabeh lawan kowe salindri wong urip ning donya kuwi aja mung nuntut adil yen sira golek adil ngentenono besok yen wis tinimbalan dening pangeran ing kono Siadi bakal antuk adil kang sejati menungso bakal weruh lan ngunduh waing karma kang tinandur ana alam donya mula kang mangkono supaya ora gelo batinmu neng donya iki kowe aja nuntut adil merga ingkang sinebut adil dina iki isih ketutup dening nepsune menungsa sing sugih pamrih lan milik lan sejatine yen ana donya iki Siadi golek adil yektine ya bisa merga adil ki mapan ana rasa panarima lan ikhlasing rasa sinurung gedene rasa syukur yai
Wah, kalah kene Untara kene. Anak Anung Anendita, anak Mursid. Dia bisa bombong rasane wong tuwa kowe Utara. Kabar semebar warta rata kowe ngrampungi gawe Kurawa Gusis. Kendang kapracondang merga kaprawiranmu Utara. Aduh Kanjeng Rama Dewaji. Yektosipun ingkang saged ngrampungi para sata Kurawa sanes ingkang putra pun Utara. Nanging malah ingkang abdi pun Wrihatnala. Lho, kaiki wong sing dudu wong lanang sejati parandene ngrampungi gawe kae wong mantu. Nanging Kanjeng Rama lak dereng prisa sinten to sejatipun Kedhi Wrihatnala. Menika yektosipun panengah Pandhawa ingkang wayah pun Arjuna sampun genep setunggal warsa sesingidan mapan wonten ing mriki. Kalebet ingkang dados jagal Abilawa menika yektosipun ingkang wayah Jodipati pun Werkudara. Ingkang ngaku Dama Granti Tripala rumeksa dumateng pitik Iwen sarta Rajakaya miwah tetanduran menika pun Nakula lan Sadiwa. Ingkang rinten dalu ladi dumateng Yayi Utari nenggih pun Niken Salindri menika pun Drupadi. Lah Puntadewa ning endi Ratu Ngamarta? Ingkang nembe kemawon nampi bendu paduka mang tibani paidon ngantos bentet bathukipun udan dresalah mangsa semenipun murka. Aduh masyat Puntadewa. Wah, Pandhawa putuku mancekole. Puntadewa Werkudara Janaka kembar mbahmu njaluk ngapura. Mbahmu njaluk ngapura. Dudu mripatku nanging batinku sing picak. Ing atase negara Wirata tansah dilabuhi karo putu parandene aku ora weruh. Malah si Puntadewa gandeng ngaturake bab ingkang jujur malah tak pidana tak kepruk paidon bedhathuk. Layak to layak bareng metu getihmu saka mbathuk banjur jagat semune ora trima udan dres bledhek sesautan. Aku njaluk ngapura, aku ora patut dadi wong tuwa, ora patut dadi ratu, ora pecus nata negara penenata karo putu-putu. Kanjeng Hyang sampun ngantos kedelarung-delarung anggen paduka nenutuh diri. Yektosipun ingkang wayah Pandhawa ngaturaken panuwun karana setunggal warsa paduka ayomi mapan wonten ing Wirata. Inggih kanthi lelampan ingkang pait kados mekaten ambabar legi lan ugi ambabar kamulyan. Nyuwun pangestu panjurung paduka Kanjeng Hyang
ngibaratipun tiyang gegawa taksih awrat jangkah kula taksih tebih anggen kula badhe netepi dharma tanma darmaning senopati lan satriya suci yang